민간 민국 어린국 과로 Sandi memuji ngarasani Gusti merawakannya dulu kasih ngundu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diin don wun, nuwun kanjeng basmani Gusti ingkang bawa laso muasih. Bika terus sagung ing para sepuh, ini sepuh ingkang satu kina bukten. Lume berkat terus sagung pulenggah merotamu, kakung sinahan putri. Iga dunur mantan, kebareng ngaturakan lujeng sonten, lujeng rawuh, lujeng lengkakan diskecokan timar dikani menggali. Wonten wisma paharigyan kawangge pamangku gati panjenengan bapak ibu semi paino ingkang lenggah wonten ladan blutan kepuh muter Sukoharjo makmur dirike bareng pamangku gati kita pitulus mayangkari kang putri kinasih Ora Ayutri Susanti bareng jinatu krama diring Bagus Agung Triatmojo putra kinasih bapak Kuswanto saking ladan Kajar Trangkil Pati ijab kabul winisuda teman-teman sarimbit kelambahan mangga kasuwanan untuk berkah Gusti kang berbeng dumati lan iki memuji muga temojo temanten sarimbit pikanto wahyu jodho kang jati jati ning jodho keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fitini fitunya amin sonten kalanggahan mangayun sapa lo suka panglipur ngregengaken swasana gempalaning budaya Jawi kang adiluhung pagelaran sampur sari ananta music terabas terabas saking laladan Gondang Rejo Karanganyar pasipun wonten ngajeng PT Rokok Menara pimpinan Roko Mas Hanung nganti tri vokalis tunggal saking Ladan Banyu Dono Boyolali di Ayu Risma apa-apa ngecek single ya bodoh gang nomor kali sekalian tru bayang kali jambi seragen di Ayu Nuri vokalis yang dulu masa kejayaannya pernah ikut kontes dangdut balatane gang nomor tiga saking Letan Surakarta sayangku, cintaku, sekonyong-konyong orderku, ben gelem ngadek, ben ranesu, ben dijajake. Di Ayu Ina, Ayu Ina, Ikoh Wati. MC Batas masih tarif reguler. Oke. Engko mulih gak lewat jalan tol Dimas Kijo saking ladan Tanon Sregen Suka Panglipur minat sebening suasana salam pambuka lu mantar Ananta Ananta
Agung Belenggah Maratamu Sukalilipur Santawis Miasubening Swasono Salam Pamungkul Mandar Kulosa Kadang Ananta Trabas Music Saking Lalatan Banjarejo Gunang Rejo Karanganyar Pipi dan Dimas Hanung Ugi Makarya Sarangan Era Rintala Audio Sound System Duta HD Video Shooting Live Streaming Shooting Deso Rezeki Kuto Alhamdulillah Kagunganipun Biasa Darno Cemani Sinambi Nyerantu Tumapaing Tuhan Hati Coro Santan Galanggan Setunggal Mboko Sawici.